Dolak Putri Sristari nika wonten pamundutan joget tembang jarum-jarum saking Mas Pras kagem kanca-kanca ing pekacangan semonggo sareng kaliyan Sutari Pandawa Audio diaturke joget tembang jarum-jarum. Minta jarum wong manis dikasih jarum, jarum jarum wong manis kok minta jarum, jarum peniti wong manis mana lobaknya. Minta senyum wong manis dikasih senyum, minta senyum, senyum dikasih senyum, senyum sekali wong manis memikat hati. Mega mendung renggiling renggiling ambas sisi tega nyawang nyawang ora tega nundung, tega nyawang nyawang ora tega nundung. Elek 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 kabeciane. Ijo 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 jadi undui, ijo ijo sing ijo aja diundui. Lawang sing abang sing abang sing pirang-pirang, sing duwe bojo sing duwe bojo jadi rusuhi. Wong sing duwe bojo sing duwe bojo jadi rusuhi. Lawang sing legan sing legan sing pirang-pirang.
Boten kita sak keperangan tembang joget jarum-jarum minangkani pamudut saking Roko Mas Pras sareng kalian Sri Lestari sampun dipun aturaken ing kepaken mugi tansah ndadosaken pangalih persetawis kangge jam kesel kagem para kadang muda taruna ingkang sampun sukobiyantu dumateng gatinipun Bapak Syuat Sutomo wonten pahargyan ing siang punika. Semangga sareng kalian Lestari langsung